wong nyatane jeneng sira makal kadung wonten Singapura iki seneng kadung ngalungkut perkara bodo ora kekurangan pangkat derajat nyatane kuwi anakku ya disembah wong sakadipaten Singapura kene pun ibunya pangsliramu pirang-pirang dino iki semune kowe kaya wong linglung kaya dewe wong kang bingung kepareng matur Kanjeng Ibu Dewi Asti nyuwun kowe kathah lamutoken putra Sasra Windu menika boten jenak boten jeneng boten jeneng mapan Kadipaten Singapura. Nadyan pokoke putra menika sampun sembah dening para kawula dasih. Nanging maksud boten gembolaning rasa. Sing kok karepe kepiye? Ibu kula badhe nyuwun dawuh saking Kanjeng Ibu Dewi Asti. Sejatosipun putra Kanjeng Ibu menika tresna lahir batin dhateng putra Sasra Windu napa boten? Kuwi bukan apa nggih. Jenenge wong tuwa ki tresnane mesti lahir terus sing batin. Lahir batin. Mekaten kudu dawuh. Lamun Kanjeng Ibu tresna lahir batin dhateng putra Sasra Windu kula nyuwun dawuh, Ibu rumiyin
ingkang nyedani Kanjeng Rama Basuwara Kangsa menika sinten